Piye? Mas Yusuf, jane mbokmu ki sing endi to? Aku kok Demega. Kabeh. Ayo, sendi. Ayo ngadeg Ya sayang. aja maruk kabeh to. Salah siji. Gak ora wis ngadeg kok. Ya teke. Teke. Aku nang kene wegah ora tekan. Ya. Ya. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Apa makasih ya. Wis menyakiti hatiku kok. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Alah. Pede. Allah. Pede. Padake ngene iki ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Senengane kok ora. Iki do bahas apa nih? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Lho. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Demega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Gimpul lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik kono ngangkring doang. Ya. Kalian berdua bisa. Wah, elek dongane iki. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Urung rampung wis. Wow. Ya, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan buat sigur. Iki ya sing gawe kata-kata iki sapa to? Ya. Malah ndongakmu. Ya. Sem. Ya. Dari penggemar setia Mas Dalang, Mas Anto di Sukoharjo, Jawa Tengah. Lho, iki tulisane semene iki nyawere semene iki. Lah ya ora apa-apa, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Heeh, disyukuri nduk aku ya meng geguyonan. Lah iya, iki mau ora tenanan maido sampeyan iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin. Lah iya. Kayak ngadeg kowe iki. Dolanan HP wae. Apa kan ngadeg ta ya? Wong ngadeg kono. Aku golek kanca ya Mas Da. Ya ora apa-apa golek kanca. Iya. Endi sing Nah, semene akeh arep nggo ngopo ta? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jane nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. Nak gelem dhewe ora? Lah iya. Iya. Yo. Golek kanca ya. Karepmu? Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo mbakmu. Piye? Mas Yusuf, jane mbokmu ki sing endi to? Aku kok Demega. Kabeh. Ayo, sendi. Ayo ngadeg Ya sayang. aja maruk kabeh to. Salah siji. Gak ora wis ngadeg kok. Ya teke. Teke. Aku nang kene wegah ora tekan. Ya. Ya. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Apa makasih ya. Wis menyakiti hatiku kok. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Alah. Pede. Allah. Pede. Padake ngene iki ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Senengane kok ora. Iki do bahas apa nih? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Lho. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Demega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Gimpul lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik kono ngangkring doang. Ya. Ya jodoh padu ning kene neh. Sopo to sing padu ki, Mbak? Genahke. Oh, genahke. Iya. Ya. Iki ana sing tasih anyar. Tasih sapa? Kae sing ndang kuwi Pak Ulis kuwi. Sing adol kuwi bojone. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barang teko kuwi ngarani semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Ya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Oga nek wong loro ora Siji iso. no, salah Ya iki siji. wae. Oh. Nggih mboten napa-napa sih. Aku yo selalu 3 esok.
Apa? S apa, Mbak? Sadar diri, sadarai, sadar posisi. Oh. Apa kurang cetha aku? Ndak tak beleni. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, iki ngomongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi udu abang. Abang kok cet cemplungno ning nggon cet mengko abang. Ora iso. Iso wae. Ya bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Sepinten, Mas? Sementen, Sepiro? sementen. Cilik men. Ya ora ngenten. Ya. Apa? Truk. Pedro. Ya. Sama ta niki? Ampun lah cintane kok. Soalnya kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu Audisi. seliramu rawuh tak tunggu loh, Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gon dinteni. Aku tak milih Mas Kimpul wene. Ya. Kafok ra kowe. Ayo pilih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake njaba ora enak. 150. Wes kono Doro Kimpul. Nggih Pak leres. Kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak ki? Oh, Mas Kimpul ki pun nikah to? Weh. Empun. Wes, alah wis ora dereng-dereng kowe. Walah, tak kira ki sik Joko, jebule kok wis tenar rabi. Peng telu. Lah yo maruk men to Mas jenengan ki. 5ne kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo ora sidone. Penak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Heeh. Wis ki dilanjutke. Ya. Wah. Tangis kang kebak tetengah. Yo. Mang sliramu Sapa ora? Mas Kimpul. Mboten, mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono kowe iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki yogaku ki nek ciri khas dhewe-dhewe. Iki sing gendarke Blante. Iya, terus Kuwi ceritane iki adol wedhus 1.300.000. terus Ning karo sing arep tuku dinyang 800. ya kuwi sing marai sapa? Hah? Sing marai sapa? Lah ya pengalaman iku lho. Oh. Ngelek bati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae Iya, Pak. ngefan banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Heeh, pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP no Kimpul juga ya ampun aku ikut. Ben ngopo, Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko balesi WA arep. Salah. Karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo etan kuwi iki ana tower. Heeh. Tower iki enek bedane. Aku ya di tower jane. Bedane nek tower etan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku ki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus.
Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Yo dilanjutke. Iya. Mung sliramu kang tak pilih tak pilih dunya Ya. akhirat Bisa nyapa. Power. Ya Allah, ya Rabbi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Menika sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya dong, kamu. Ya. Iya. Ya aku tak ger, aku tak senggak wae. Iya. Ora dianggep kok. Ya aja nesu to, Dik. Mboten Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono ki. Bojomu iki sinten to, Mbok? Ya ampun ngoten niku. Lah ya tenan to? Ya mboten. Oh, mboten to? Mbak El, ojo ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Pun mboten lah napa? Pun ketenangan ora sida. Pun ketenangan. Bisa nyata. Aku ngenteni ta kamu kaya ngenteni montening wayu sejenaten sasamempen jroning kalbu dewa bagus papujanku. Mitreng janji tanya tu sirang berarti waman sirang Hati-hati rindu wong loro suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu ora masuk. Ya. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk Senin. Padha, aku ya ora ijen, aku mau mengesokke ket esuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Lho, ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Ya. Kledang kae teko tanyo Sa
apik kabeh. Nggih, sampun katur Mas. Sampun, Dan. Mas. Ini bagian. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kokor siji ki piye? Kok siji to? Lu sik to. Jikuan sik. Iya, kan Atoe. Kamu itu loh. Oh iya. ya aku mah nggak dianggap nggak apa-apa, aku mah nggak penting. Kamu juga. Si. Mosok ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono lho. Tambah ira iki. Hah? Tambah ira. Wis iki ditku dhewe. Oh iya. Wis engko wae, Ding. Oh engko wae. Ndak. Iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih ana tak macane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Sugini Kelegung nyuwun gending badhe loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya engko dipinangani. Ya. Iki wis jam pira ya iki? Lambuh. Wah, agek jam 09.00 kok, Nduk. Lah iya. Heeh. Podang kuning wis, ya. Mergo iki kaya pengangkahku limbuhan ki tekan 2:30. Ya. Tancep kayon jam 6 esuk. Ya. Kita tampilkan, ya. Ngisor napa dhuwur? Dhuwur, anu ngisor. Krasa nek ning ngisor kaya. Le nyoteng iki lho tegese iki sok tau. Oh, sok tau. Ya. Pripun? Mboten pripun. Kok mboten pripun? Iya, kan anu bawa apa jenenge podang kuning kan jenengan niku sing ahli permanukan. Kok iso? Nek langke jenenge iku olah-olah bab kamanukan kok. Anu pinter. Napa pun tau diolah kok. Non, Ngerti. wala ngerti mawon kok. Jenengan niku teng internet pun kondang kawon sar. Internet jenengan napa sok goleki link kula? YouTube, internet niku kondang Mbak Niken Nesia. Iya. Ya, nadyan ya. Nadyan wujud temong paksi. Ya, nadyan wujude mung manuk. Ya. Mung manuk ning iso naleni katresnan. Ya. Manuk apa kuwi? Podang kuning lho. Alos manis tormra ati. Suarane apik. Ya Mas ya rada pilek sithik. Bar meriang iki. Lah iya. Wis suwe. Wis suwe kan kula goleki si podang kuning. Wah, ya ngopo? Ora aku ya meng pah kur ngono kok. Lah iya. Kok wah ki ngopo? Ora apa-apa, aku ya meng ngomong pah. Ya. Iba bunga tiku kok Lah rasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkem kuwi tak padake karo genter. Dung ngum pada nyanding.
nyanding bisa dadi tombo sing ngempul turu kok ya pipis truk Petro ya iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang gonku ora krasa esok awan nganti bengi neman yen nganti liya kahayang kleyang tak sawang mencok neng ngepang jangan tak rindik saka atuban sarwi ngoceh dheweke nyalih pencokan wae tak suwan gak aja ngicen podang kuning agawe pikirku komeng sleret tirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakonnya ora gampang atiku kekriwangian yen si podang andudut ati kepranan ora mantu atiku sansaya ndatra tak srenani sun pikan ulute bendo yo ayo yo iya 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 sing tak sayang mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi man yen nganti ya kahayang kleyang tak sawang mencok ning ngapang
ati kepranan ora mandeg atiku sangsaya dadak tak senani senepi katulute beto matur suwun. Makasih Mbak. Sapa iki niken dua? Iya. Ya, heeh. Iki bengi iki acara spesial. Ya, kanggo keluarga besar Mbak Warsono. Heeh. Ya, kandeng Pakde ku ki ya nuwun sewu ya trah seni kabeh, Nduk. Ya, piyaga kabeh ya. Ya arep omong piyaga ning trah seni. Oh lah iya, ora ngegurke, Ya. Ya nek kon sinom kon gending kon bawa utawa kon nyekar tetembangan ngono ya isa. Ya. Ana sapa? Ana panjenengane Pakde Suratno. Ya. Diaturi munggah. Ya. Mangga Pak Ratno. Gage, ayo wis entek sepatu. Iya. Wis entek sepatu agak jengar saka Palenggan. Iya. Matur nuwun sanget. Rasah kon mlayu alon-alon wae anggere tekan. Ya. Enggak disukani mikrofon. Ya. Iya. Iya. Matur nuwun Dik Yusuf. Radi kengetan ini ya. Nuwun sewu Pak nggih. Ngapunten. Lagi kengetan soalnya ini kameranya di situ. Oh nggih nggih. Nggih. Nuwun sewu Nggih. numpang ngetop. Oh nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Derek tetepangan nggih. Awon tanpa rupi tesih Pak Dine. Oh nggih. Dik Yusuf. Nggih. Ning mugi-mugi mboten rusak pakem nggih mangke menawi nyekar. Wo mboten kok wonten panggung kula menika bebas. Oh nggih matur suwun. Nggih. Kan nyinom niki. Nggih, nyinom menapa bawa menapa langgam kali uya menapa-napa sing pokoke jenengan saged mesti ya saged kabeh. Ya. Bebas. Ya. Tes. Cobi tintingane sinom mawon nggih. Oh nggih. Nong ning. Nggih. Niki kudu ngadeg nggih. Oh nggih kedah. Aduh. Iya. Ngapunten nggih para sesepuh pini sepuh. Ya. Nggih. Eling ngoduk jeneng sira seniman sing maton seniman den kanduto sangang sasi Aja dok kasusu sawae jembar-jembar marinalan bulanmu kok benten kali senggak nek cara nggen kula nggih. Lah nek cara panjenengan kados pundi? Biasane nek cara Jati Makmur niku Yogyakarta Kulon Wonosari sing nanggap Pak Sutarjo taun ngarep munggah haji. Amin. Sareng Bu Astuti. Ngoten biasane nek ngriki benten nggih. Benten niku pun varias. Nggih nggih. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Oh nggih ngapunten. Dugi pundi Pak nggih? Neng gua karboi bunyo sigarane ayo bangun negarane den labui loro
seneng kula sinom niku lek nganggo mondhak-mandhek niku lho napase wong tuwa tadi. Nggih, engko men dikancani karo Pak Dewardi. Pak Dewardi jumeneng. Ora sah piye to? Iya, dikon jumeneng. Iya. Tapi aja dipadak-padake suarane lho. Nggih. Dahat Tak nyilih mike sik. Iki kon ngopo, Dik? Ngancani Pak D Ratno, Oh, iya. ngancani ingkang ngerayi. Iya. Yen mesem amara ati wong bagus papu janku ya Apa sih apa mampir Dimas. Nggih Kang Mas. Nah, saiki ngene. Gandeng ana daleme dhewe. Daleme keluarga Mbah Warsono. Awake dhewe padha seneng-seneng wae wengi iki. Iya. Pokoke wis para tamu kabeh iki diaturke mirengke wae. Wis teruske ayo. Iya. Lah nek ora. Iya. Nano-nano. Karwotan nabi putra Ayo terus. sadaya suka basuki Ayo. Matur Sampun nggih Mas Iya. nggih. Menika Nggih. minangkani para dulur-dulur saking Jakarta utawi Nggih. wonten ing dusun. Nggih. Nggih. Waduh. Saniki ngedunke Mas Dani. Mas Dah sapa Mas Dah ki kula. Enggak, niki saking Mas Ratno Oh, 100 nggih. kula 100. Lan jenengan 100. Non? Oh, nggih. oh ngoten. Oh, lah. Matur nuwun nggih. mau Dik Yusuf wis luwih oke aja Matur nuwun. ditambahi. Oh, nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nggih. Emang rezekine ora nang dine biasane Oh. nek Dik Dalang ki sok goleke kanca putri nami kok mbok menawa ngerti nek budine melu jadi. Oh iya, kok Sip, ben nggih. tambahi. Nggih. Nggih, monggo. Mudah-mudahan ibu dine wis bobok ya. Lah niku tos enten mriku. Aman. Kirangan ki mau. Cekap nggih. Nggih, Bilih matur wonten sembah kirang nuwun. langkungipun sepindah malih nyuwun pangapunten. Nggih. Mugi-mugi mboten risak pakem nggih. Mboten. Pakeme pun anu kok enten. Sampun. Pakeme pun enten Sleman. Sampun Nggih. matur suwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak D. Iya, jan keluarga seni. Ya pancen ngono. Lah iya. Mbok menawa. Lah iya. Ki Pak D Ratno ki uga nyawer. Iya. Sugeng dalu Mas Dah saking Pak D Suratno nyuwun sinom parijata. Oh iya, sampun. Kagem Mbah Putri, kagem Budhe Darma, kagem pepunden-pepunden keluarga ageng Mbah Warsono sugeng amriksani. Ya, karo caping gunung. Ya. Sawerane akeh kok, Nduk. Engko wae 500.000 kurang luwih. Alhamdulillah.
Ki karo ana saka panjenengane endi ya? Wah, jan tak tumpuk nang kene. Lah iya. Saka panjenengane Bapak Untung Subagya. Ya, kintun salam dumateng para pamirsa dumawah sedaya warga. Ya, CV Jangkung Jati Nusantara. Ya. Karang Duwet, Karang Recik, Wonosari, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ya. Ki sawerane bayuh luar biasa. Mau tak total ki totale ana 21 lembar. Alhamdulillah, matur nuwun Pak Untung, mugi-mugi berkah sedayanipun rezeki panjenengan diparingi berkah lan langkung kathah. Ya, sing ngendi to piyantune kuwi sing kaya Abah Lala kuwi. Pancen mirip. Lah iya, wong kok ngono. Lah iya, ya. Lah iya terus ana apa neh? Ki engko mengko nek gara-gara. Oh iya. Ana apa neh? Aku ki ana pamundutan ki ana kertas jeruang kok sak ombo semene. Ya. Ora apa-apa. Iya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kula Cipta Klegung nyuwun lagu Gelang Kalung kalian Gubuk Asmara. Buat muda-mudi selamat menikmati. Oh iya, heeh. Ya. Terus iki ana request saka Hong Kong. Ya. Saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Teteh sing tresna. Ya, sing nyanyi Ki Elisa. Mbak Elisa. Ya, kon kadeng. Ya, ngadeg neh mbokmu. Ya. Oh, tak aku omong ngono kok mentelenge melirik lho. Gak ora. Iya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau iki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ayo. Jumeneng. Dua-duanya, Mas. Siji wae. Ya wong ngene. Menungso ki sarwa-sarwi kekirangan. Lah iya. Ya 11 iki kabeh apa piye? Aku ki saiki rada cubriya karo sapa? Karo penggirangku kuwi lho, Pak Jadi kuwi lho. Lah pripun to? Pak Jadi menapa? Aku ki kusik to meneng apa iki? Ora cerita tenanan e. Kok sajak Pak Jadi iki saiki lirak-lirik karo Mbahku Trinil ya. Wis sapa-sapa arep di sing gampang diapusi kok. Apa nek iki gampang wong karo aku kowe ngayal. Aku digalaki ya. Ampun seneng ngapusi nih. Sinten? Sinten mau sing ngapusi? Aku Pak Darsi. Ampun ngapusi nggih, Pak. Ya wis karo yo Tata sing tresno. Langsung mawon. Langsung aja. Ya. Saking kula napa saking mriki? Manut. Saking mriki riyen. Ya. Mriko. Nggih. Mriko. Iya. Yo. Setelah esuk. Ya. Iya, Mas. Saka kula. Blek ora. Iki ora rebutan no. Kowe apa aku ngono. Ya jodoh rebutan aku nih. Ya. Ah. Yo. Yen. Oh, Leres niki mboten, Mas. Ya, bener. Ya. Wah, suaramu yo apik no. Mbok ora ngece. Lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge ya masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Ya, mergo ya apik tenan. Ya. Ki men ora dadi kecemburuan, mega suarane ya apik. Ya. Njur nyaut mik. Ora piye-piye monggo aku sapa to? Maaf lho, Dik. Mas Dalang sing anu. Mboten napa-napa Mbak, aku ora nangis to Pak, aku ki fur senyum lho. Hi, ket mau guyu kok. Ojo nangis. Do nangis. Terus. Terus. Iya. Lanjutke. Tresno iki ana mendhet saya suwe saya takut tresno watan kowe ra ngenteni
nyauri kepiye? Iya lho, Mas. Iya. Mas wae nek sayang kok ndak ra anu. Ora penak ro sapa? Ya ndak nganu ngono. Oh ya wis, ya. Heeh. Ana apa neh? Ana gubuk semara. Iya. Gubuk asmara. Heeh. Iki aku kepengin ngunggahke seseorang. Lah sapa? Mbah bingung iki ya. Lah iya, tak kon fragmen kenoprakan. Ya. Lah sapa? Wis mbah mengko nek gara-gara wae dipikir. Ya. Ana gubuk asmara. Iki limbukane ya ora sah suwe-suwe. Ya. Lah iya, sing penting lakon. Ya. Lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsana. Muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk. Amin. Gubuk asmara ana Mbak Oh iya. Kon jumeneng. Ya. Ayo. Iki rame sedengan iki can masuk tenan. Cih, Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg sih. Ndredeg sebabe? Lah dalange bagus. Wong ngece nek kowe ngono kuwi. Iya. Aja apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik bersama. Oh lah iya. Nggih. Lah iya, ya genah. Asalnya dari mana jenenge? Kula saking Karangmojo, Mas Karangmojo, Dalan. iya. Nggih. Ora sapa sik no. Ya nek iso ki ngebahi. Ya, nying. Anjing. Nying anjing kar. Nyingkar nyingkur. Ya sing mau sambat sebut ngelih iki sego teka. Ya. Lele Wiwitane nyingkar nyingkur. iki lagu tetes sing tresna mau tak sumanggake kanggo kanca-kanca Forjin nduk ya sing lagi ngayahi kewajiban bengi iki. Ya matur nuwun. Ya. Ling Lingsem yen ke mutan lelampan kang ngerti aku. Tresna tulus nadyane kupogas. Ya. Ki arep banter apa arep rindhik ya kira-kira. Ana niku ndredeg kok. Ya mergo ya kuwi mau ya. Iya, padha kowe ya ayu kok. Yen yo. Yen liwat aku kelingan kupogae wiyet aku leren nek cekak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang.
jan kok sikil kaya kalender ngono. Kaya kalender putih ya. Mbok yakin ya. Engko nek ning mburi wae. Mak ketika cengelmu. Gak no kae. Ya ngono. Oke, manusia sendok kan hadir ya. Diaturi munggah panggung ya. Dianu apa serampat apa ya. Serampat ra apa-apa. Ya.
Jos. Enggak mriki. Nun anu mriki mang mriki riyen. Ya, ketiganya ya. 3 orang sekalian, ya. Luar biasa semangat jogate niki enten rezeki. Nggih matur sembah nuwun. Niki agem Pak nggih. Matur sembah nuwun ya. Semangate luar biasa. Nggih. Nggih. Bar niki jeng teng Jalan Kapas nggih. Pas. Lah nggih ya. Nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Ya, semangate luar biasa tenan. Lah iya. Ngene iki ya apa membuat gayeng, Nduk. Oh, lah iya. Lah iya. Ayo. Iki wis jam 12. Ya ora apa-apa. Jam 12 kurang jane. Gandeng. Kon limbukane tekan jam 1. Siap. Ya, merdeka. Lah iya. Ayo Mbak Saras ngadeg. Nah niki ora rata dicolong-colong kono kene kono. Iya. Lah. Iya Mbak Saras ngadeg aju meneng. Ya. Wah apik to. Sepote ya ngene iki. Mas Kimpol le. Kendanganmu malam ini kok rada piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggaki ra iso. Lah ra benake iket to. Iki wabil Kenapa kamu kenapa? Ngefen. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus gaya. Kepiye? Kok aku ora gatekke ya? Anggere nek jenengan njupuk HP ngono wis gidoh lho ngono. Menake surjan menake. Apa aku sik kurang peka? Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo bales WA. Lah kok iki yo ngendang to, Mas? Heeh. Oh, rasa iren to. Ya. Pripun iki, Mas? Iki anu Gerajakan Banyuwangi pamulutane. Iki anu njuk ngapur karo Pak Kos aja aku ya. Pak Kos lah kula kudu pakare kok. Ya balikan ya. Iki anu sik ndi tangke pamundutan ke bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Iya, Karo. Iya, Mas. Ya. Iso. Yo. Langsung anu. Langsung aja.
Nggih, makasih. Ya. Neh ra. Ya. Iki si anu sing takon anu ngadeg iki anu sapa jenenge? Iki wong apa pokoke kanca-kanca etan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji. Sampeyan mau request apa Pak Wit? Kerajaan Banyuwangi, jenengan lho. Nek jenengan kuwi Yohan. Padha mau. Lali mbok catetane minggat nanti. Ya, ana apa neh? Isih akeh nduk jane. Ya iya. Ditomongke iki. Bandul kunci ya ana. Oh iya. Iki sing tulisane akeh iki mau. Ya. Kayung Yun. Ya. Isih ana Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Ya. Ya Mbak Anggi wae. Ya. Anu wae. Kowe iki ngopo? Ya imbang ana katresnanku, Mbak. Krungu apal? Ya anu wae apa ana diganti? Ya. Lah iya. Dadi ati wae, ya. Konju meneng. Nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Ya. Kowe Pak Jadi iki ya apa wiraswara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani. Aku arep nganu sapa ya? Ya, ya. Ya. Napa niki? Hati-hati langsung aja. Ya. Nong Golek sing kaya iki awake dhewe kudu konsisten. Bola iya kudu dikayangke tenan. Yo. Halo. Gandeng wis saene. Ya. Tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enek lelagon. Diwit-diwit lagonane. Ya.
Ayo neruske lakon dhisik, Nduk. Yo. Saurunge neruske lakon ayo ndedonga marang ngersaning Gusti. Saurunge ndedonga aku tak ngresiki dhuwit sik. Men ora nyerimpeti. Lah iya. Ndedonga marang ngersaning Gusti, ndongake para pupunden dalang, Nduk. Yo. Khususon ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilarohi Ki Sena Nugroho wa ilarohi para pupunden dalang sak Nuswantara. Al-Fatihah. Yo, ayo Nduk neruske lakon. Yo. Ayo neruske lakon, Nduk. Ayo tak dirake. Kandhane kang sakar gadhong mewah kembang-kembang menara kang esma Winor lan Nayata-yatan